jeneng sira wis derek pinangkil juring. Kula jeneng sira tak keparengake muka prae. Ngaten kita pengestakaken. Iya, iya. Rakyana Patih Kuda Sinope. Dawuh katimbalan kula. Jroning pisanan sengaja ingsun ora bakal mundur priksa marang kewajibanipun pranata negara ing saperlu jak sarembuk utawa mirunggat. Lajeng perkawis babakan negari menapa perkawis kapribaden panjenengan kalian ingkang utama. Iki dudu ngenani babakan negara. Iki sambung anggonku arep pisanan. Oh kados. Lan saka ing jenggala Panji Carang Mas. Ning ewa seprene iki durung ana gumathuk. Kapan to daping temanten Rekna Kumara lan Carang Mas. Menawi to kados mekaten namung nenggo pawartos saking satriya ing jenggala menawi to sampun dintenipun menika ing wedang sapunika sampun dipun pendadenipun kang sae kita sedaya keluarga wonten ing Urawan caos cae sedaya kemawon. Sik, sapa kae? Kowe kang sowan. Kene. Jeneng sira Sapata Lenggah Basuki Swanira nekan tumpap winantu karaharjan nanging boten kasupen kula ngaturaken sembah kinarya bekti kula kunjukan. Ya. Tak tampa amung puja pangestune Paman Sirata. Sanget anggen kula mugi antesaken jimat. Yen kowe kepiye? Semanten ugi kula Pak. Kula namung ngaturaken sembah pangabekti dumateng panjenengan. Iya. Tak tampa puja pangestune Paman wae Sirata. Sangat anggen kula mundi mugi ndadosaken teguh kayuhanan kula. Dadak sumengko pangawak bojo tekamu ning Urawan. Iki tenane mung dapur kampir apa wigati saka estunipun pancen wonten wigatos. Ngantos kula menika karaya-raya suwan wonten ing Urawan. Mundhih dawuh saking ngersa dalem Kang Mas Prabu Kamiswa. Ingkang supados kula menika matur wonten ngersanipun Paman Prabu. Menani perkawis dinten dedhawuhanipun Kang Mas Panji Carang Wasta dalah kanggo Retnaguru. Arep sekake rembug menika leres jawabing Kang Mas Carang Wasta lan Kumara. Kados mekaten Menika leres. iya. Malah kaporo para sedaya warga wonten ing jenggala menawi dedhawuhan menika saenipun wonten ing dinten Repati Manis. Menika leres. Kaporo sedaya kala wau ugi sampun dipun sarojuli kaliyan keluarga wonten ing jenggala, Pak. Kaya ngono kados mekaten iki. Udah sinu, Pak. Iki ana utusan saka inggih. Nang sekake dawuhing temanten dina Respati Manis wulan sing arep teka iki. Niku wulan ingkang sae dinten ingkang prayoga. Saestu Wulan ngajeng menika wulan ruwah ngepasi dina Respati Manis iki Kemis legi pun ngarani nek legi niku legi samu barange. Mula wong dadi manten aja golek niku lemah. Sing bener milih dina
sing cocok wong dina kok digoleki pun enten kok mung milih dina. Milih dina sing cocok ben slamet kalis ing sambikala ora ana kedadian apa-apa muga-muga wae ngarep kedadiane Allah gurine isa kaya ngono aku percaya ya kaya ngene iki lho sing tak antu aku tembungmu sing kaya ngono jaran kowe kuwi kejaba patih ana ing Urawan kowe uga juru petung nggih kula tukang ngitung dina ya kaki izin kados mengko balimu kondowo yen kendinging gawe dina sepati mansulan sing teka kuwi wis tak tawa aku ngayogyan nilakaken dongeng panuwun tanpa pepindhan menawi sedaya kala sampun dipun sarujuki kalian sedaya keluarga wonten ing training sampun cetha lan gamblang kangge kula nampi pramila sawetawis kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing oh kaya ngono Kisana ingkang nembe lenggah sabda katimbalan boten kok nami kula menika tambuh bal jalaran kula dereng ati wanuh Kisana menika satya saking pundi sinten ingkang dados naminipun nami kula ngangge klana samboya ngangge klana samboya nggih saking negari Pudak Sepayung saking negari Pudak Sepayung nggih lajeng ngantos panjenengan tedhak ing Urawan menapa wigatos iku badhe pinanggih kalian Sang Prabu Lembu Mangara nggih kula niki Lembu Mangara panjenengan nggih wah gagah pitik sotur bagus adeng bojone sing enom tur ayu tur semak lah tetep nggih lajeng kersanipun sampun pinanggih nanjehaken kabar ingkang kula tampi wonten ing negari Urawan salah satunggaling putri ingkang sesilih Sekar Kening Retna. oh nggih mboten lepat pancen menika malah kejawi putri kula Atmaja kula Napa nggih leres menawi ngaten jumbuh kalian panjangka kula saking Pudak Sepayung jedanipun menawi wonten keparengipun ingkang putra Sekar Kening kula lamar badhe kula boyong wonten negari Pudak Sepayung. perkawis dilamar mangke rumiyin Lho pripun? awet niki ugi wonten utusan saking Jumbo malah kapolneng sekaken dauping temanten Sekar Kuning kula jodohaken lan carang wastra putra saka ing Jumbo Oh ngaten. mongko kendinging gawe niku sok dina sepati manis wulan ingkang badhe dateng dados kula boten saged nampi perkara Lah kok ngaten dos pundi? namun kula jodohaken kalih tiyang Jenggala Lah sing dijodohke niku sing pundi teng mriki niku? carang waspolane niki sumirat lan pamecut Oh, pamecut lan kowe sumirat kaya ngono tekane Kisanak Klana Sambaya saiki tak